kongginteng dewe ana jano manggon nono deso nyatane ayam tantram kumpul satu warga. Kecing mereng, kecing mereng, bisa nyeleng ra, bisa gampang, tanpa eleng, disayang-sayang. Kecing mereng, ya mas, kecing mereng. Jor mumur wis ditekati ya ta ya kecing mereng ya dek kecing mereng opak kerupuk digoreng lengo yen wis pedhok arep dikapakno. Kecing mereng ya mas, kecing mereng ora butuhke limo butuhku sabar saben dino ya cak ya kecing mereng esok bakal dikumpul.